Roro Jonggrang. Kagem sedulur ingkang badhe beksa wonten panggung monggo. Mbak Yu, timbalana dulur-dulur Leo Bata sing arep pengen joget pepanggungan. Oke. Monggo. Bapak Yatmo, monggo. Monggo Bapak Yatmo. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga akeh kang nandang kasmaran puas pada nondok prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyongan kagem Mbah Pardi Mbah Somo monggo ingkang badhe derek beksa Mbah Pardi tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Pak Mas Uri lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya aku duwe Aji Sekti Bondo Kuasa Nyonya Pur kali Mbak Udut Karwo kagem Mbak Gina kali Nyonya Jebar ampun kondur sek bariki rasa dadi siji iya Jonggrang apa nyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun ya ini dari keluarga MMS Merak sing duwe logistik ayo ya Mbak Gina kali Nyonya Pur ampun kondur riyen Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora apokal akeh kang nandang kasmaran awas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyongan Nyonya Pur ampun mundur sik aku lali Bayatno monggo Bayatno Pak Yamin monggo bablas podang kuning ya Mas ya tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Mbak Yatmo lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya duwe aji sekti bondo kuasa Roro Jonggrang
Yang kuning budi dawa saking Mbah Yatmo. Bapak Pasiran, monggo Mbak Kok. Bapak Masuri. Putih Mbah Senen. Dok, kene ndok diberkasmane Mbah Senen. Matur suwun bae. Supanuwun Mbak Yatmo. Bubuk asmara Mas, salam banyak. Dawe Mbak Yatmo bubuk asmara. Maka paripurna niki ra iso dadi siji. Dawe Nyonya Pur kali Mbak Gina. Iki mau sing nyawet Mbah Yatmo. Pripun Mbah Yatmo? Keluarga MMS Merak. Nggih, matur sembah nyuwun, terima kasih. Dintekke sing, Nduk. Bablasken apa? Pon. Suwuk, Nduk. Suwuk. Catetan sakjroning saya hati
Maha Pangapura. Pak RT teras sampun lali mengke nggih. Oke, nak gur ngapura njaluk Mas. Penting ora njaluk duit ini. Ya, kanggo Bu Ranti kalih Bapak Tetesing Tresna. Monggo aja. Mbok menawi badhe pinerak panggung berkah monggo Bu. Ibu ra kersa, pengen nyawer wae. Monggo mriki Bunda.
Ya Allah. Iklan Mbak, iklan. Iklannya apa Mas? Proklamasi. Udu. ya. Udu. Oh iya Bapak. saya maca. Ora Mas. Tulung waca nang ndur Ora dhewe. iso maca kok kon maca, ora Mas. Aku wis wegah kon maca. Lah kono nek titikne komane ning kono. Di mana Mas? Di mana? Coba tunjukin Titike ning dan koma. kono, komane ning kono. Pinter banget. Mbak Mas Pit, Saban. Nggih. iki tamu kinurmatan Sugeng Rawuh. Ya. Bapak Haji Yaini nggih. Bapak Haji Zaini. Ya, bener. Kok kowe ketepuk tangan ya, Mas? Ya, Bapak Haji Zaini ya. Zaini. Ya, terus. Supplier KS. Ya. Rawuh. Juga ana Bapak Haji Masuyetno DKM Ya. Masjid Al Jihad Sarjana Ekonomi. Ya, Nggih, terus itu. ana Bapak Haji Sutriman tokoh komplek KS iki daleme Pagebangan. Oke. Matur nuwun. Sugeng Dedaran, lenggah sekeco bisa Jawa enggak? Nggih. Insyaallah. Insyaallah ora. Kayak Jawa ndok. Oke. Orang ngira lho. Nggih. Pak Jeprik lho. Wih jantamune dari kalangan pusat kalangan KBW metu rene ya Ndek ya. Matur suwun nggih Simbang Malih. Oh niki. Siapa di? Oh sik niki Pak Haji bisa Jawa. Saged Jawi napa mboten? Pancen anu kok Mbak. Oh, ra mudeng Mas. Sing lek aku maca saya suwek-suweknya. Oh iya. Apa kuwi Ndok? Suwek-suweke. Tak lama-lama nih ngene ya. Iya, suwek-suweke iki. Karo ngenteni saweran ke Pak Haji Zaini. Saiki lho wis ke Pak dikai Haji. Mas, wis dikek paringi Iki Bu Ranti. Oh Bu Ranti, oke. Pak Haji Zaini urung, Pak Haji Masuyetno ya dereng, Nggih. Pak Haji Sutriman Nggih. toko masak ya urung kok Nduk. Nggih, dereng. Ning lagi raga-raga kok Nduk. Golek korek Oh Mas. korek nggih. Aku iki kok positif akhirnya ora raga-raga. Tresno iki ora mendang. Saya suwe malah tambah dondro. Mergo kowe sing narai yen to aku ora duwe. Sampun Najan. nggih, Bu. Matur sembah nuwun. najan aku nggono aku kowe wong ra duwe. Heeh. Sing wong duwe wong suka ya Pak Haji ki lho, Nduk. Iya, Mas. Pak Haji Jani, Pak Haji. Pak Haji Zaini. Masuyetno karo Ah. Pak Haji Sutriman. Ya, Bapak Sing Haji. sugih kono, Nduk. Ditunggu permintaan lagune napa monggo. Nggih, kagem Pak Haji, Aturan mau Pak Haji nyanyi dan tokoh Sendiri masyarakat. juga bisa. Nggih, Monggo, ngoten lho, Pak. Iya. Wes ya, Mas. Nggih. Nak ngono anu sinambi nenggo pamundutan dawuh dari Bapak Haji. Nggih, nyuwun sewu kanggo Pak Mamin, sesepuh kula ugi Pak RT, ugi mangke Pak Madi. Iki trio bos. Nggih, Mbak Anjar sing anyar jumeneng sik karo Mbak Bella. Diwakne. Ae. Monggo Pak RT, Pak Madi, Pak Mamin. Ae. Ayo. Bu Ranti matur sembah nuwun. Ditambahi sitok neh Mbak Fitri Tegal melu ngadeg ngene Nduk. Yo. Mirang. Monggo Pak Enopa, Pak Dedarji. Mbak Nyamin.
Gubuk asmara, Mas. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Sekalian dipun pinangkani Nggih. dawuh Mbah. Nggih, Mbah. Jangan turun, Pak. Nun. Gubuk asmara. Oh, sik. ya. Lagune kleru, Mbah. Diganti napa? Apa? Gubuk asmara wong ngendikane. Oh, iya Dik, wah sik bae. Nggih gubuk asmara to ngersane. Pemara kanca ngono tak kei Dit. Terus piye, Mas? Gubuk asmara le. Gubuk Iya. asmara. Kleru Mbah ya. Ya. Pak Tomo matur sembah nuwun. Iya. Juga rawuh Pak Sadi dan rombongan. Yen lewat aku kelingan.
Duh Gustini kita preman cepat kuring pulang depan ringset dalem mumpon kedik ketun nganti
Mbak Fitri. Halo Mas. Semono atur sithik. Nggih. Nyuwun sewu kagem Bapak Ibu, saksampunipun foto keluarga kalau kawitan saking keluarga besar rombongan dari mempelai pria paripurna. Sak menika kalajengaken foto keluarga saking keluarga besar Bapak Jepri kalian Ibu Sri Lestari. Nyuwun kapunten karana dalem boten jadwal utawi rondon foto keluarga. Nyuwun sewu ingkang sampun siap setunggal untuk setunggal keluarga Pak Jepri punapa dening Ibu Lestari saged minggah wonten ing pepanggungan pengantin saperlu foto dokumentasi serengan pengantin. Monggo Mbak langsung. Aku mirsani Mbak Anjar ta iki. Nggih. Pangling. Nggih. Dhisik iki Pripun, gek rung duwe Mas? bojo ketok tuwi enak. Eh, Dhisik gek rung duwe bojo. kok malah beda Mas? Malah bantu Kok bojo balik? ketok ayune Raira. Oh, ngono. Keibuane ketok. Ah ya ampun. Nggih. Engko bapake ning kene ya. Keibuane ning kono, ke bapakane ning kono kene. ya. Apa arep gantian kali Mbak Anjar napa pripun? Lah ya, ayo ja ngayal bareng-bareng. Datan kenggah sak rambut lamun adoh caketing ngati monggo diajar. yen cedhak tansah mulat sida asih Sinambi ngaturaken sugeng lelenggahan kagem para sepuh bini sepuh ingkang kepernegabuatan laladan Curug Kepuh Mbak kalih nggih Mbah Surip Dungboyo ugi wonten Pak Madi Sambiranggon Nggih. ugi sesepuh-sesepuh Curug Cepuh sugeng lelenggahan. Nggih. Monggo yuk. Ora gantian ta iki mah. Pindho mimi amin tuna ayo bareng Kang Mas ana tepi Sito asih bebrayan. Nyuwun sewu monggo kagem keluarga besar Bapak Priyono dalah Ibu Sri Lestari ingkang badhe foto keluarga saged dipun awiti.
ngono ya ngono awan lunga blonjo pasar pahing ae yo tetek tur seneng Mbak Bel Nggih Mas. kanca-kanca pripun? wis diberkahi karo engko Pak RT Teras Alhamdulillah. lenggah among rawuh ki wonten Pak Mamin ya berkahi lenggah among rawuh ugi sedaya pinesepuh saking Curkepo. Matur suwun Mbak Nadia. Pokoke banyu milih entuk-entukan iki. Tenan oh, Mas. Nggih, tok penari anyar. Mugianto berkahing witi Ya, solo. walolo
musik lestari ya sik ya nduk sinambi nyuwun sewu kagem pinesepuh dalapura bapak among tamu mbok menawi pedal tasih senggang sedaya bapak among tamu kasuwun pinarak wonten ing pelaminan kagem dokumentasi foto senarengan pinanganten nyuwun sewu kagem sedaya monggo Pak RT sedaya mawon diderekne Pak Mamin sedaya kasuwun pinarak wonten panggung kagem dokumentasi bersama pengantin mangke kalian ibu-ibu prasmanan setelah bapak-bapak among tamu nanti ibu-ibu prasmanan juga turut berfoto semuanya. Mugianto terkahing wiji kang tansah son wa toyo sontang ton wa deni rosing tinu los no lan tong saking tiasman nges tu podo mring pa tu ko mang ayon ayon asmar
badan panenane Kanggo arum sumarben angebeki pangulungan hangun dengi kasih sono ring abdi
Simpang Maria lapangan Pancasila Semarang Komandan Prato Serbaguna suasana rakyat tentrem atine Jawa Tengah wis padha bagus jero kutha desa saben dina minulya simpang lima piguna upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang Komandan Prato Serbaguna swasana rame rakyat tentrem atine ing Jawa Tengah asengkut ambangun jero kutha nganti desa desa segan dina pitutur simpang lima piguna upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Semarang yo koncone isih gembira aler-alera banyune sagara andiya numpak prau layar ing dina minggu pari wisata awal taune wis sangat ya banyu binalan ora jemu-jemu karo mesem tuyul ngilangake rasa luka lesu ade jawel mas jepul wis sore wite kelapa katon ngawe-awe prayogane becik kali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe koncone isih gembira aler-alera ayune segara Anglia numpak prau layar ing dina minggu kitari wisata alon praune wis tenan banyu binalan ora jemu-jemu karo mesem tuyul ngilangake rasa luka lesu ati jawel mas jepul wis sore wite kelapa katon ngawe-awe prayogane becik kali wae